Wah, jan saiki kok pagian bareng-bareng ya motor, ya listrik, ya banyu, tagihan wae jan iki tetep golek sebraan iki muga-muga ana sing sudi nyili karo awakku iki. Yang penting gas dhisik wae. Kemae juri iki muga-muga duwe duit. Perkara ora oleh keri. Halo bro, ngomong orang bro. Kalau wong ora tau iki kok mau ora metu. Lho, sapa kae ana wong undang kae? Kula nuwun bro. Oh iya, Bro. Kula nuwun bro. Oh iya, Bro. Kula nuwun bro, kula nuwun bro. Iya, Bro. Kok nyelon cendek meneh iki. Kula nuwun bro. Oh iya, Bro. Kula nuwun bro. Oh iya, Bro. Oh alah iki mah do turun ta iki. Iki malah do ngopo turu-turu ki mbok tengok-tengok wae tengok. Ngopo rene, Kang? Ki ngene. Misale nek aku arep golek butuh ki kepiye? Sik, ana telepon nih, Bro. Halo, pripun, Pak? Walah kok mah angel iki. Oh, gege, matur nuwun. Lho, piye Kang ngono apa, Kang? Waduh, bangane meneh iki. Kan aku lagi ana kebutuhan. Nah, terus maksudnya piye, Kang? Nek aku arep nyilih duit 100 kuwi. Sik, ana telepon ya, Kang. Halo, Assalamualaikum. Waduh, keganggu meneh iki. Oh iya, matur nuwun. Assalamualaikum. Oh iya ya, ana apa yang mau, Kang? Tak besi wae, Bro. Nyilih dana 100, Bro. Walah, lali aku bayar listrik. Waduh, begedes tenan iki. Pas nyulai kuakan alasan. Wah, tak golek liyane wae cah angel iki. Duri kijian nak angele. Wong ruwa apa kok wis plencing. Kuwi lagi tak tembungi 100. Nek tak tembungi sak yuta ora mabur wonge. Sambil gedes tenanan kok. Wis jajal golek liyane. Panas kok kaya ngene tak ora pesek, kan seger. Wah, jos ki seger ki. Arep madang iki lawe rong ana lek betang ya rong geneni. Arep tuku ya rong duwe duit iki yo kepiye iki kok nek ra golek liyane. Wah, mumetenan iki. Wah, piye ya, Pak? Gedhong-gedhong banyu wae rong duwe duit. Muga-muga paena engko mulih tuk duit iso blonjo. Ngono ya, Pak? Ya muga-muga kok mungko paenang gede iso blonjo. Iso liwat iso ngetai wetang tuku gula. Muga-muga, Pak, anu men ra kaliren ket maesuk. Wah, kayak pada hujan muga-muga dikit akeh. Kene ngelih tenan nek esuk marung sarapan. Waduh, esuk kaya nyantai temen iki. Kok wis kaya menikmati hidup iki. Waduh. Ngapa le kok iso-iso ndene? Anu yuk tak rono sik, ana penting iki. Oh ya le rene wae. Esuk kan dene kan golek apa ta kowe iki? Nek ra ono kene ya urung ono, ya engko tak golekke butuh liya. Loh. Oh alah pade esuk kaya prasangka buruk. Ah biasane iki cok ndene ngono kuwe lah ngono ki.
Wah, Pak De ki senengane nek karo aku kok prasangkane buluk. Wis tak mung Mbak Ayu ae. Tak karepmu kono sare Mbak Ayu mun duwe yo men golek ke hubungan karo gawe kopi ya sekono. Ngono kuwi yo solusine piye yo? Walah le kene kamadang urung di duit nunggu anakku. Ya engko nek paene mulih sapa ngeten aturan. Ya muga-muga yo kono turan duit. Kowe iki seneng kok ora kerja ki piye karepmu? Oh alah yo saiki gawean ke sepi ora ono job. Ribet kan. Aku dene wong lanang ki sementing kerja ora ngurusi Mbak Yune. Ayo sekujune kowe iki nyambut gawe sak oleh-oleh. Dadi kaya Mbak Yuni ya ora nyambut gawe nang omah minyeng. Aku dene sing enom kengene sing tuwa malah kowe ndene ya. Waduh. Kowe ki senengane malu-malu urusanku ya Pak De. Kowe ki senengane gawe mumet wae rasa malu-malu Pak De. Waduh, aku kaya ngono saya karepmu iki kepiye? Wani-wanine to kakangne, biasane ora ngono kuwi kok kowe iki. Oleh kowe iki mbok mengenom sing sopan. Mbok kowe aja wani-wani ro Mbak Ayune kono lek mulih wae. Mbak Ayu gara-gara Pak De. Ya wis tak mulai dhisik. Wah, jan kowe iki Pak De. Jan. Ya sekono sana mulai-muli ya. Jalan apa-apa ya. Wis dasar gemblong kowe iki. Wah, jan duwe Mbak Ayu karo Kakang jan rekoso iki. Kene golek utangan malah diceramahi. Wah, jan koclok tenan. Muni apa lek kowe mau? Waduh, konangan iki. Wah, dasar bocah gemblong. Wah, jan golek utangan kok kangale kaya ngene. Kaya golek emas nang pinggir kali iki. Wes, piye iki nasibe? Wah, salah satu-satunya meng turu iki. Soale meng nang ngimpi uripku kepenak iki. Yan. Bismika Allahumma ahya wa bismika ahmud.